sabar dipun gagrak tayub. Ditayub ke Mas. Rasane kaya tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbak ya sampun nesu nesu kabeh iso rasaku tok karo atimu rungono kembangan manisku do sayang ngapunten saestu yang kurang saged nuruti apa bersama New Santana Ikilo Bocai AS Audio Mustika Syuting. Terima kasih. Monggo Pak. Darah nyekar Pak.
wonten sabar. Nggih, sampun ngaturkan nggih, Bapak. Lagunipun